rek, iki woro-woro kanggo sampean kabeh. Ono sing anyar nang wulan poso iki rek, sampean kabeh gawe video parian jula-juli saake-ake terus kirim menang JTV. Gak usah kesuwen, contone kaya ngene iki. Tuku semanggi nang Surabaya, Wonokromo kebon binatang. Ojo lali nonton kartolo pas wulan poso iku tayange. Ake-ake. Lah kaya ngono mang rek contone parian. Nah, engko lek wis ngirim sakake-ake dipilih sing api-api oleh hadiah terus engko ditayangno. Wis gak usah kesuwen ndang gawe parian.